buka dalan ya Nduk. Ya Allah, kula sanes ahli. Kula sanes ahli. Ning kula mboten kiyat wonten neraka. Urusan swarga neraka dudu urusane menungsa. Pantes napa mboten? Nduk. Diajeng Sukoharjo. Tak jaluk sliramu aja mok ndombleng mlorok nyawang rai kudak ya Nduk ya. Halo. Wong ewon kaya ngene dongaku marang sliramu siji. Tak dongakne muga-muga wong semene mbane gek enek sing blet nguyuh ya Nduk ya. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ngapunten nggih, si intermezzo dulu mawon nggih. Ngapunten. Kula saking Jawa. Niki Jawa. Jawa ki pecah dadi pira, Nduk? Siji Jawa, loro Jawa, telu Jawa, lir kadya dulur sinara wedi sing ora iso dipisah. Jawa Timur niku wujuding sirah tumekaning gulu. Jawa Tengah niku gulu tumekaning pusere awake. Wondene Jawa Barat niku puser sak ngisor tumuju sukune awake. Sing paling abot antarane ndukur tengah lan ngisor sing ditonggir. Nduk. Halo. Sing paling abot sanggane sakjroning uripe menungso niku sejatine ndukur tengah napa sing ngisor. Halo. Halo. Sing paling abot niku sing manggone ana sing nggih napa mboten? Leres napa mboten? Nek sing tengah diopeni apik nggih, pikire akale menungso bakal sampurna. Nek sing tengah iki diopeni sarana apik, lakune sikil bakal tata. Nggih napa mboten? Nek sing tengah niku diumbar, sing tengah gak tau digatekne, sing tengah gak tau diresiki, sing tengah gak tau diopeni, iki bakal dadine rusak. Ngisor bakal ya rungokno. Halo Nduk. Lah ya sliramu ketok raiku tongger. Nggih insyaallah Mbah ngapunten nggih damel nyantai mawon nggih. Berarti wong urip iku bakune sejatine kongkon nata gondelan sing nggih napa mboten? Tengah niki wujude arane nggih napa mboten? Menungso nek atine apik pikirane bakal ya. Menungso nek atine apik akale bakal ya. Menungso nek atine apik lakune sikil bakal ya. Nek menungso sing tengah rusak lakune menungso rusak pikire menungso dadine ya. Nggih napa mboten? Berarti bengi iki ngaji apa Nduk? Ngaji apa nak? Nggih napa mboten? Aja mbok sepelekne nggih. Negara iki nek wis dipimpin, halo. Indonesia bakal lakune jejeg, pikire pejabat bakal anteng nek kabeh seluruh rakyat Indonesia, terutama pejabat-pejabat sing mimpin negara nek wis atine apik, insyaallah tatanane negarane dhewe bakal ya. Nek pejabat pemimpin atine rusak, akhire negarane dhewe ya dadine. Nggih napa mboten? Wis ora usah mikir negara Nduk, kadohan kedukuran, ayo mikir anasibe dhewe. Nggih napa mboten? Mulakno ngapunten, masyaallah. Niki wau Nduk awakmu teko jam pira to nggih? Jam 7:30. Enten sing jam 7. Sepiro awakmu teko rene jamin Nduk? Aku ke jam 3 wis mbambung ning kene lho Nduk. Halo. Halo. Nek pengajian iki biasane sing dinteni sapa to Nduk? Berhubung aku wong gendeng-genden aku sing ngenteni tekomu iki mau Nduk.
Ke jam 3 mau lho Jan. Lho apik sing ngenteni apa sing dinteni? Halo. Apik sing ngenteni apa sing dinteni? Ya sepurane mungkin dinane ki aku luwih apik timbangane sliramu ya ndo ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Wis bakune wong urip ayo belajar nata, ndandani, bagusne, bendingne. Nggih napa mboten? Gusti Kang Akarya jagat ora tekok jasad bungkus lair mau apa nggir ning ora. Sing darani inna akramakum indallahi atqakum, menungso sing paling mulya ning ngersane Gusti Kang Akarya jagat. Duduk sing putih sandangane, duduk sing ireng sarwa penganggone. Allah tidak melihat jasad lahiriah manusia ning iman ngomong perkara iman lungguhe duduk nang tata lahire menungso ning iman iku sejatine manggone nang atine rungokno. Halo dilanjut nggih. Bismillah. Acara dalu niki acara rutinan jamaah majelis wisang. Saya tadi merungokkan. Keliru toh, Bro? Jeng bahasa Indonesia ini merungokkan. Ketika saya tadi panjenengan pun Simbah Purnomo merintis adanya majelis wisanggeni. Iku suwene wis wolong setahun niku malam Selasa Kliwon enek piro ya Nduk ya? Pinten? Enten pinten? 10 nggih. Halo. Selasa Kliwon sakjroning setahun enek piro tondo? 10. Wes dianggap 10 mawon nggih. Setahun nggih. Berarti nek 8 tahun sampean neng kene wis ping pira? Berapa? 80 pertemuan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Pun sakniki ngeten mawon. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Nduk setahun ana 10 malam Selasa. Nek umure wisanggeni wis 8 tahun, berarti wis enek 80 majelis istiqomahe wisang. Saiki aku tak tekok ya. Nggih. Nduk. Sliramu lak ya tau duwe anak cilik-cilik to nggih. Nggih napa mboten? Nalikane sliramu sing duwe anak cilik-cilik, sesuk sampean arep lunga nang Jakarta nang Surabaya, anak mbok tinggal kabeh, Nduk. Le, Nduk, dalem Pak, Bu, sesuk bapak karo ibu arep lunga nak, ten pundi ten Surabaya. Lajeng awakmu gak usah nderek nang omah, metu sak metu lawange dikun. Ngapunten, Pak, Bu, nyapa? Empun kesupen nek jenengan mantuk kula jenengan gawakne. Kompak gawakne. Paham nggih? Lungone sampean iki ana kepentingan, ternyata oleh-oleh kuwi luwih pen. Jawab bareng. Oleh-oleh ternyata luwih pen. Nggih napa mboten? Ngaji ngeten iki penting napa mboten? Rutinan wisanggeni ngeten iki penting napa mboten? Sing luwih penting. Kenapa kamu mengguyu? Halo. Pengajian majelis wisanggeni niki penting napa mboten? Sing luwih penting. Oi. Nduk. Tak jaluk sliramu aja gapleki ya ngger ya. Halo. Di awal aku kan sudah bilang, ketika Anda lunga pulang, Bu, aja lali nek mulai digawani oleh. Berarti oleh-oleh kuwi luwih pengajian penting napa mboten? Sing luwih penting. Oleh-oleh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Oleh-oleh napa ilmu dan sebagainya, betul enggak?
Tapi sing luwih penting apa? Oleh nggih napa mboten? Lah sak suwene sampean merungokkan alah wis wong gendeng los ngene iki lho. Halo. Selama sampean menjadi jamaah majelis Wisanggeni, ya Allah, ngaji wis enek oleh-oleh apa durung? Wah. Halo. Sudahkah dengan tausiah para ulama yang kau dengarkan iso nambah imanmu, iso nambah takwane awake dhewe? Jawabannya belum nggih napa mboten? Leres napa mboten? Berarti oleh-oleh niku penting napa mboten? Oke, sing nomor loro. Salat niku penting napa mboten? Sing luwih penting. Halo. Nduk. Salat penting napa mboten? Sing luwih penting. Bareng kompak sing luwih penting. Oleh-oleh sampai nglakoni salat kecilik sampai tuwek wis enten apa dereng? Aku pengen roh, Nduk. Sudahkah salat yang kau lakukan sekian puluh tahun ndadekne atimu apik, atimu padang, akhlakmu apik? Empun apa dereng? Empun apa dereng? Zikir penting napa mboten? Sing luwih penting. Oleh-oleh, Nduk. Nah, oleh-olehmu mondok apa to, Le? Oleh-olehmu sekolah dhuwur apa to, Nak? Nggih napa mboten? Lho awake dhewe iki rene iki golek oleh. Aja mbok ndomblong mlorok nyawang raine sing ngaji, mulih wes. Nggih napa mboten? Nek imanmu pengen tambah, takwamu pengen tambah, tidak hanya Anda disuruh mendengarkan, neng lakonono apa sing mbok tampa tausiah dari ulama kiai dilakoni nang omahe dhewe. Wis, dilanjut nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho nek wis awake dhewe iki ngerti oleh-oleh iku luwih oleh-oleh niku tibake luwih neng kenapa orang-orang mengabaikan akan hal ini? Iki dirungokne dienggo sak lawase nggih. Oh tiba-tiba iki oleh-oleh iki tibake luwih nggih napa mboten? Ben dina pengajian ning kok ora enek bedane karo sing gak tau ngrungokne nggih napa mboten? Ben dina salat ning kok ora enek bedane karo sing gak tau nglakoni lho mestine kan ana sing bedane to, Nduk. Nggih napa mboten? Lho kenapa ben dina ngaji ning nyatane ya ngono, ben dina salat nyatane ngono, ben dina zikir ati gak iso ayem, gak iso tentrem? Mergo di dalam Anda menjalankan perintah Allah, dasare sampean mau sing penting karo apa, Nduk? Sing penting karo sing penting pokoke sing penting pokoke sing penting pokoke li ta'assur bi qalbi. Dari apa yang kau lakukan dengan seringnya Anda mendengarkan pengajian, seringnya Anda sholat, seringnya Anda zikir kepada Allah, tapi fakta dan kenyataannya belum mampu merubah hati kalian menjadi baik. Halo, hai, Nduk, sepurane ya jengge. Jawa Timur ya wis ngene iki anane, tak jaluk gede pangapuramu ya, Nduk. Diajeng Sukoharjo. Sukoharjo ki manggone ning ndi to, Nak? Sukoharjo niku manggone ning ndi to, Nduk? Suko niku maknane apa? Suko niku maknane napa? Harjo niku maknane napa? Makmur. Ya nek sing mastani slamet, nggih napa mboten? Enek sing mastani makmur. Berarti Sukoharjo ki manggone teng ndi to, Nduk? Manggone neng di, manggone neng gane Mbah Pur. Mergo kene gone wong slamet, wong sing pengen uripe mul. Nggih napa mboten? Berarti Sukoharjo ki manggone neng gane majelis
Suka kang ateges seneng menungso urip sing digoleki perkara slamet. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Balik ana ing tatananing kolbun ati. Nduk. Ngaji sing tenanan nggih. Aja mung ngaji Halo. Ya Allah, lek kanggo nerusne kaya padha ndomblong kabeh to nggih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ngapunten sanget ibarat awe dhewe wong sekolah ya, Nduk. Sekolah ki ana SD, ana SMP, ana SMA, ana perguruan tinggi lah ya ngono. Islam dhewe ya ngono khususé ning warga Nahdlatul. Nek sampean menawa pengin anggonmu nglakoni ibadah kuwi iso nemu dalane sampurna ibadah ya nek laku syariat toreko hakikat lan makrifat nggih napa mboten. Syariat kuwi lakune jasad sing diandane mok tata lair tok ning ora tau ngopeni urusane jero. Terus ya napa sih Gus? Ambre salat saged iso ndadekne ati kula sahih. Pengajian iso nambahi iman lan takwa kula. Zikir iso dadekne dalane ayam tentrem kawula. Dalane terus yak napa? Dalane kepripun? Halo? Nduk. Mbon ngantuk napa dereng? Diajeng Sukoharjo. Wong kene senengane sing dawa apa ndek, Nduk? Piantun nriki remane sing dawa napa ndek? Oh dawa, iya. Berarti ki engko dawa ngajine ya, Nduk ya. Delos nek nggih. Wis bismillah, dilanjut nggih. Lho ya napa carane Gus? Kula niki salat ning kula niku kadang sik rumangsa pegel mangkal karo tangga. Kula niku salat zikir ning kula kok mboten saged dados tiyang ahli syukur. Kula niku zikir salat kula lampahi ning enten napa kula niki dadi tiyang kose adoh dari tatanan kehidupan yang semestinya. Mergo kira-kira sing lakoni mok lahire tok. Jasate tok. Nggih napa mboten? Wis ngapunten, halo Bu. Nduk. Lamun aku engko nang tengah-tengah lakon pengen nyambangi dulurku wedok sineng kono lak ya ora apa-apa to nggih. Ning kene wis genah nyawang aku nggih mboten. Sing nek kono mbok menawa pengen roh blegere gendeng ya Nduk ya. Ya Allah, sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pun diwiwiti melih nggih. Diwiwiti melih nggih. Bismillah, judule niki perkara napa, Nduk? Perkara napa, Nduk? Iki apa to, Nduk? Kelambi. Piye to jane wong-wong iki? Aku kan menyekel ini. Lah nek niki apa? Dodo. Jerone dodol lagi ati ngene mboten. Wis niki lho perkara niki kadang-kadang tidak mendapatkan prioritas di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu. Nalikane Gusti Kang Akarya jagat Allah Subhanahu wa taala menciptakan yang namanya makhluk, tahu ijen apa mboten? Pernah sendirian? Saya tidak bisa membayangkan seandainya Allah hanya menciptakan Adam tanpa sinanding Ibu Hawa. Apa lahir jenenge manungsa, Nduk? Ana Adam ana Adam ana swarga ana langit ana sugih ana wedok ya ana lahir ana jiwa ana jasmani ana enek njaba enek. Sing penting menungso njabane apa jerone, Nduk? Nek jerone apik kira-kira njabane ya dadi. Nek jerone elek kira-kira njabane ya dadi.
Rungokno. Halo. Paham nggih? Lahir, jiwa, jasmani, njaba, loro napa siji? Awake dhewe Islam ya, Nduk. Islam. Mas Islamianto. Islam. Bener nggih? Islam. Rukun enten piro? Rukun wis gak usah ngrembug syahadat, salat, zakat, haji, poso, wis gak usah. Ayo ngarepe dhisik rukun berarti Islam padha Islame nek iso ayo urip sing nggih napa mboten? Lho napa enten Islam padha Islame gak iso rukun Gus kathah nggih napa mboten? NU padha NU-ne nyatane gak iso rukun nggih napa mboten? Lho terus nek gak iso rukun terus piye tatanane lingkungane dhewe, tatanane lingkungane negarane dhewe nggih napa mboten? Nomor 1 rukun Islam, kembali sebelum Anda menjalankan syahadat pungkasane haji, nek iso ayo Islam padha Islame sing ro. Aja mungso NU sing paling bener, Muhammadiyah paling bener, NU paling bener. Halo, bener niku sing duwe namung Gusti. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Wis ora usah gedhok ngaku sing paling bener. Telo niku kena digawe apa itu, Nduk? Gedhok, liyane gedhok. Sik timus. Gedhok, timus apa neh? Kripik apa neh? Tape, nggih napa mboten? Tape aja rumangsa awakmu paling bener, ora iso. Telo ki sing bener digawe tape, ora iso. Telo ki sing bener digawe gedhok, telo ki sing bener digawe utri, ora. Kowe arepa gedhok, arepa utri, arepa cribeng, arepa timus, ngerti kuwi nek asale saka rungok. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bener napa mboten? Wis, ayo Nduk. Ngrembug awake, wis ora sah ngrembug wong. Metani awake, wis ora sah metani wong. Biji awake dhewe, gak usah biji wong. Nggih napa mboten? Nduk, awake dhewe sing nglakoni rukun Islam ya nggih. Nglakoni rukun Islam ya Nduk. Sadurunge sliramu nglakoni rukun Islam, aku njaluk turung marang sliramu diajeng lan Kakang Mas. Napa Gus? Belajar rukun no dhisik awake dhewe. Sampeyan wis rukun baru karo awakmu? Halo. Sampeyan ki wis rukun apa durung karo awake sampeyan? Tenane wis rukun ta? Wis. Sing kedah kula rukune napa to Gus? Yang harus saya rukunkan di dalam pribadi kula napa? Rukun antaraning lahir lan batin, jiwa lan roh, jasmani lan roha, njaba lan nggih napa mboten? Saiki sik durung rukun kowe Nduk. Lahir lan batinmu durung iso rukun. Loh, den dawuh jenengan kok roh? Roh. Kapan? Penak, Nduk. Tiyang niku nek pengen niteni sik durung iso rukun antara lahir lan batin, nalikane awake dhewe nglakoni nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wis, nalikane nglakoni apa, Nduk? Salat ajeng. Kula tanglet. Jenengan nek salat jamaah ten pundi? Masjid, jenengan nek salat jamaah ten pundi? Musala, nggih napa mboten? Bener napa mboten? Aku tekok ya, Jeng. Sing ning jero masjid kae sapa to, Nak? Sing nang jero masjid kae sapa to, Nduk? Sliramu kok domblong kabeh. Woi. Halo. Sing nang jero masjid kae lho sapa?
Aku khawatir sing nang jero masjid kae mok jasadmu tok, ragamu tok, awakmu ning atimu melayang, batinmu dolan. Leres napa mboten? Lho, kowe ya ngono to, Nduk? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Halo. Lho niki jenengan sadar napa mboten? Saged nampi napa mboten? Engko gegek sing ning jero masjid kae mau awakmu tok, Nduk. Sing ning jero masjid kae mau jasadmu tok to nggih. Ning atine tibake sak jabane Mas. Apa ya ngono kira-kira? Nggih. Astagfirullah. Ayo belajar nyawiji antara yang lahir batin, njaba jero ayo manunggal nyawiji. Nggih napa mboten? Carane ya napa Gus? Ngapunten nggih. Nduk. Lanjut ora? Alhamdulillah. Ya napa carane Gus kula niki nek salat saged lahir batin. Niki kan Isra sangune po. Nggih napa mboten? Karena saya dengar bahwa untuk bulan depan libur menjelang bulan Ramadan. Lha saiki awake dhewe ning bulan Rajab. Allahumma barik fira wa balighna Ramadan. Gini Ramadan. Nek urusan perkara Isra Mi'raj niku biasane sing dudak sing dumek perkara apa niku? Perkara apa nggih? Nggih napa mboten? Salat. Ngapunten disinggung titik ayo. Salat nggih. Kanjeng Nabi diangkat menjadi seorang nabi dan rasul nalikane Kanjeng Nabi yuswane 40. Ning perintah salat mudhun ketika Rasulullah umure 53, jedah 13 tahun Kanjeng Nabi dolan ngendi. Ketika 13 tahun ini Rasulullah kemana? Lho ngapunten, ini terkadang kan tidak pernah dibahas. Diangkat menjadi nabi dan rasul umur 40, ning perintah salat mudhun Isra Mi'raj mudhun nalikane Rasulullah berusia 53 tahun. Kemana engkau ya Rasulullah? Kemana beliau sang Rasulullah? Sebagian riwayat mengatakan Rasulullah bertahanus nyepi ngebleng ngamandita nang jerone gua. Nang jerone gua. Halo. Baru perintah Isra Mi'raj mudhun. Halo. Nduk, dirungokne tenan lho ya. Akhirnya perintah Isra mudhun. Isra napa maknane Isra? Halo. Maknane Isra napa? Sing iso 100.000. Halo. Sing iso ngacung mriki, Mbak. Monggo. Isra. Sik, kula tak menyedek mawon. Nyantai niki los pokoke. Shallu ala Nabi Muhammad. Jenengan pinaring asma sinten? Septi. Maknane Isra apa to, Nduk Septi? Perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Niku Isra. Nek Mi'raj? Perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis tekan semene dhisik, saya minta tolong teman-teman dari Kiai Kanjeng monggo sholawatan dulu. Nggih, aku to iya leren-leren Mas Islam nggih. Insyaallah luar biasa. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis bismillah. Salat kita dengarkan persembahan lagu-lagu dari teman-teman Kiai Kanjeng. Ngeten nggih? Nggih, pun monggo. Pun kesel dereng. Tenan nih. Muga-muga sing iso bertahan nganti rampung pun titik mawon, dicek mawon insyaallah sesuk rezekine lancar. Amin. Itu berkah sing gede sangat. Amin. Ngantos jam pinten?
jam 1, Mbah niki jamaah nyuwun ngantos jam 1:30. Nggih. Ikhlas. Nyuwun lagu napa niki? Oh, nyuwun syair tanpa waton. Nggih. Apa nggih? Koe buareng.
palastra Sallu ala Nabi Muhammad. Sapa sing tuwek urung keduman. Halo, mboten. Ngapunten sing suwebo sepuh. Sing suwebo pundi? Oh ya Allah. Bismillah. Mbah. Bismillah. Ya Allah, Mbah, kenapa kamu mendelik? Ya Allah. Insya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Jenengan nggih sepuh nggih. Insyaallah nggih. Ya Allah. On. Halo. Nggih, mengke sholawat kedua. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten nggih. Mbah-mbah kula sing nampi rezeki saking kula. Dirungokne nggih. Saya tidak mau menerima ucapan terima kasih panjenengan. Nggih. Kula haram nih. Terima. Iki berarti loman apa medit? Loh, loman apa medit? Terima. Jenengan. Terima tok. Gak gelem ngasih. Nek terima kasih niki loman ora med. Nggih napa mboten? Makanya ngapunten nggih, Mbah. Kula mboten nampi Gus, matur suwun saya menolak. Demi Allah saya menolak. Lah pripun sing bener? Iki ngilmune wong gen. Yang berhak berterima kasih adalah tangan yang di atas, bukan tangan yang di. Lho wong sugih, Abah Purnomo, nek kene kaum duafa, fakir miskin, orang-orang terlantar. Mbah Purnomo gendeng arep sedekah nang sapa? Rungok. Nggih napa mboten? Yang berhak berterima kasih bukan tangan yang di bawah, tapi tangan yang di atas. Alhamdulillah saya enek rondo-rondo tuwek. Enek rondo nom to kene. Ngacung rondo nom dhewe ngacung. Halo. Ya wis remuk iki musuh rondo nom masih. Halo. Pun ngaten nggih. Lho niki jenengan kula paringi ilmu. Yang berhak berterima kasih berarti tangan yang di bawah atau yang di atas? Nggih napa mboten? Lho mergo nek ora nek kaum du'afah, yatim piatu, fakir miskin, wong sugih arep sedekah nang sapa? Riya hilang, takabur hilang, sombong hilang. Nggih napa mboten? Lho mulakno ketika Anda ahli sedekah,
ojo sampai sampean guaan kuku nede. Dalam diri manusia ana rong perkara sing diketok diblekrek ora metu getih. Napa? Nomor siji. Nomor loro. Kuku-kukumu ketoken nek atimu pengen ayem ojo gampang ngakoni nek ora aku banter ngepot kowe nduk. Nek ora aku ora iso. Nek ora aku gak bakalan dadi. Nek gak enek aku ora bakalan rampung. Nah aku to nduk. Nggih napa mboten? Sombong napa mboten? Sombong napa mboten? Kuku-kukumu iki kedoken. Ketika kuku tumbuh, aku mau tumbuh kedoken. La hayyun la qadirun la sami'un la basirun la muridun la mutakalimun la alimun bihaqqi ilallah. Awake dhewe iki sapa? Tangan ra melok duwe, sikil gak melok duwe, lesan gak melok duwe, mripat irung bathuk gak melok duwe. Iki ngono kabeh kagungane Gusti. Ning nyapa menungso kok gampang ngakoni. Nggih napa mboten? Nduk. Nek atimu pengen ayam aja gampang mbok akoni ya, Nduk. Nek kowe ngakoni bondo ki sik bondomu nalika dijukuk Gusti Allah kowe mesti setruk. Halo. Nek pangkat iku mbok akoni iki duwekku nalikane sampean pangkatmu dijabel karo Gusti Allah menungso mesti stres setruk. Halo. Mergo napa? Aja gampang ngakon. Anak-anakku ora iku titipane Gusti. Bondo-bondoku ora kuwi titipane Gusti. Pangkat derajat nggonku ora nak iku ngono sejatine titipane Gusti. Mulakno akumu ilang ana nek atimu pengen ayem ya, Nduk. Nggih napa mboten? Ya Allah Gusti, niki rezeki saking Paduka. Arta kula kathah saking panjenengan. Nalikane sampean rezekimu bondomu dijukuk ya syukur alhamdulillah. Nek sampean duweni rumangsa duwekku iki nek dijukuk karo Allah mesti akeh wong akeh wong sallu ala Nabi Muhammad. Nduk. Makdi yen sliramu ngrungokne suaraku serak apa ora to, Nduk? Ngertenono yen iki wayahe mimik aku ya, Nduk ya. Aku tak mimik dulu sayang ya. Ya Allah. Kamu jangan mendelok ya. Sis, ngapunten. Kula tak niki napa niki teh. Ya ben teh omonganku. Niki toya napa, Pak? Banyu bening nggih. Mpun ngarani banyu putih nggih. Banyu ben. Ayo dadi manusia belajar bening nek atine awake. Wis, bening nggih. Kono ndang ngombe banyu putih. Lendi apa mbok semprot jeh. Wong kliru kadang-kadang napa mboten? Sing bener iki banyu bening, tirta bening. Nek tirta napa? Tirta Paseban kuwi padhepokane Mbah Islamianto. Bismillahirrahmanirrahim. Nopo salah. Nduk, tak jaluk sliramu ayo padha diangen-angen nggih. Awake dhewe lak ya tau dadi wong lawas to, Nduk. Mbahmu mbiyen ki nek muni bismillah apa semelah to, Nduk. Lah iya wong aku nerokne mbahku wae. Aja ngenyek nginolan maido lho, Nduk ya. Senajan to semelah mbiyen ki nggo nyuwuk bocah ya mandi. Lha saiki bismillah nggo nyuwuk ra mandi belas, Nduk. Halah bismillah kalah karo semelah, Mas. Ya Allah, engko dikira saiki kan usum penistaan agama. Kuwi santri anyaran, Nduk. Bae dhewe mbiyen nantani ora nek sing protes ki muni semelah. Aku tak nerokne mbah kowe ya, Nduk. Gak engko timbang diseneni wong. Bismillah. Anane tak glogok mergo nek sedotane, Nduk.
Ora apa-apa ya Cik ya. Heeh, sik tak leboni neh. Saya minta tolong enggak tahu itu banser atau siapa. Tolong saya carikan piantun sing sepuh saestu nggih. Sik tak hitung enek wong pira. Wis pokoke wong wong pira Mas? Wong 20. Wis 20. Kurang kau utang karo Mbah Pur wis. Nggih, saya minta tolong dari sebelah kanan depan kiwa gendeng kok. Nggih, saya minta tolong. Saya butuh orang 25. Sing gak ngendi-ngendi enek rondo tuwek ayo di ngendi-ngendi enek rondo tuwek ayo di sapa ngomong dipateni kuwi mau. Oh, sembrono. Rondo tuwek ayo di santuni. Rondo enom ayo di diopeni. Mas Islam ento saya minta tolong iki sampean tek nih biro iki gak roh aku. Allah masuki, Allah maluman. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Tetap fokus nggih. Carane ngapunten. Dari awal. Akhirnya perintah Isra Mi'raj mudun. Duh. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram illal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul. Maha suci engkau ya Allah yang telah memperjalankan hambanya. Panggilan terkhusus hanya berlaku untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gini pamadan. Hamba niku khusus kagem Kanjeng nek awake dhewe darani kawula tugase kawula ki ngawula tenanan ning ngersane Gusti. Aja ngawula ning donya, aja ngawula pangkat, aja ngawula derajat, ning urip belajar ngawula ning ngersane Gusti. Sallallahu Nabi Muhammad. Sawangen. Woi. Iki lho gendeng lho sawangan. Kae sapa? Halo. Nduk. Jen. Ngapunten, biarlah mereka melaksanakan tugasnya. Sing penting awake dhewe ayo tetap fokus ngaji. Aja mbok tambahi lho ya. Kudu nggonku lho, aja oleh. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Pun sampun nggih, nek nggen kula telas, pun. Oh, Mbah Pur mengekei. Ya, aku ketok. Ya Allah, pun nggih. Ayo fokus. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillah ya Allah. Semoga barokah. Amin Allahumma. Ora ana critane ahli sedekah uripe kere ora enak. Iklan. Halo. Dilanjut. Ora ana ahli, napa ora nek critane wong loman kuwi bakale mlah. Ora ana wong ahli sedekah iku bakale ke. Nggih napa mboten? Wis ngene tak kei gambaran saidik ya Nduk ya. Fokus nggih. Pun balik fokus meneh nggih. Sampeyan ngerti nek basa Jawa Tengah nek ada banyu nang dhuwur kae jenenge napa? Toren apa tandon? Tandon apa toren? Lah manggone ning ngisor apa nang dhuwur? Isine enek sing 1000 liter, enek 500 liter. Nggih napa mboten? Mergo manggone ning nduk. Lah nek kae kotong kosong sing iseni sapa, Nduk? Halo. Sing iseni sinten, Nduk? Sanyo. Nang dhuwur ana oto.
Nggih napa mboten? Nek tandone banyune kelong, enek toren, enek tandon, ngendi-ngendi ngisor mesti ana. Ana bener napa mboten? Banyune kebak, keran dibuka, sirkulasi air normal. Air tidak berubah warna. Diombe ndadekne awake dhewe sih. Nggih napa mboten? Nek banyu nang dhuwur tandon krane gak tau dibuka, airnya pasti berubah warna. Ana uget-uget, diombe ndadekne wong waras apa wong lara. Gambarane wong sugih nikmat. Kurang kompak, sugih nikmat. Mulakno gampang lara-laranen syukur. Halo, nggih napa mboten? Lho nek banyu tandon keran sering buka, sirkulasinya sing ditambahi kuwi duduk wong sing rezekine gak tau ditokne, iku ndadekne penyakit. Begitu keran banyu dan tandon kebak, keran dibuka. Nek banyu nek suda otomatis muni banyu ngisi dhewe. Nggih napa mboten? Pun paham napa mboten? Berarti wong sugih nek medhit kaya dene kran tandon ning krane gak tau dibu. Enek uget-uget diombe wonge gampang lo. Rungokno. Halo. Dilanjut? Dilanjut nggih. Isra perjalanan Jeng ngapunten. Cobi jenengan ingok ten wingking jenengan jongok jenengan tinggal. Niku tiange sekedhik napa kathah. Ning nek aku tekok kabeh padha meneng, Nduk. Saiki awake dhewe ngaji wong telu iki ya, Nduk ya. Gak iki mau ngene lho, Nduk, ceritane. Awake dhewe iki nyeritane perkara. Kowe rasa golek raiku, Nduk, sing mburi, Nduk. Ya Allah, kamu jangan bikin gua kesel dong. Shallu ala Nabi Muhammad. Isra Mi'raj adalah misi perjalanan suci sekaligus raha yang tidak bisa diketahui oleh siapapun. Senajan to Nabi kata malaikat oke, ning tidak punya hak dan wewenang untuk mengetahui apa sebenarnya misi dari Isra Mi'raj. Ini adalah perjalanan suci. Nggih napa mboten? Siapa yang diperjalankan? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Isra artinya perjalanan horizontal dari tempat suci menuju tempat yang suci, munggah Sidratul Muntaha pinanggih Gusti Kang Maha Su. Nduk, awakmu rasa goleki aku ya Jeng yo. Aku tak mendelok dulurku wedok sing nang kono ya nak yo. Halo. Hai. Wah, kamu menggoleki aku ya? Ya Allah. Tapi kan semangat terus toh. Semangat nggih. Urusan karo Gusti Allah kudu semangat. Urusan karo Allah aja nderasa kesel ya Nduk ya. Nek kowe ning sawah keselereno, ngurusi bisnis keselereno, ngurusi dagangan kowe keselereno, nek urusan karo Allah aja sampai duwe rasa kesel jasad ragane, nek aja sampai kesel atine. Oke. Nduk. Seneng kaya apa sliramu ndelok aku ya nggih. Ning aku ya didelok wong arep karo kono lho Nduk ya. Mulakno cukup sampai di sini dulu ya. Saya tak gendan mendelok yang di sana. Oke ya. Oke bismillah sementing ayo diniati nggih. Nek urusan karo Allah aja duwe rasa kesel-kesel nek urusane Nduk. Jasad rogomu kesel, ning nek atimu aja sampai kesel urusan karo Gusti. Ngono ya Cing ya. I love you. Halo. Kamu menggoleki enggak tadi? Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dilanjut. Takon ndi mau? Perjalanan horizon, misi perjalanan
Nggih napa mboten? Ning ngapunten. Nomor 1 sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Isra'ake dening Gusti kang akarya jagat Allah Subhanahu. Ada satu tugas yang diberikan oleh Allah kepada malaikat Jibril, napa? Nyuceni dhisik Kanjeng Jibril dawuh Gusti. Kaula kinasihku Muhammad sadurunge mbok adepne marang ingsun, aku njaluk tulung. Sucenana dhisik, resikana dhisik. Akhire ngapunten. Pertama kali yang dilakukan malaikat Jibril adalah menggandeng Kanjeng Nabi hendak disucikan nang pinggire sumur. Sapa ngene sumur bor kuwi, Mam? Halo. Nang pinggire sumur. Namune sumur bor awas tak juga atas sih. Lemburi nyaur sumur bor. Ya Allah. Sana sumur bor ning sumur Zam. Rasulullah mengongkon wis menengoh. Halo. Rasulullah mengutus malaikat Jibril sing disuceni Kanjeng Nabi apa Nduk? Jawaban. Sing diresiki Kanjeng Nabi napane? Njabane apa jerone? Lahire apa batine? Jasmanine apa rohanine? Lha niki lho Nduk, nomor 1 Rasulullah dibedel dodone, dijukuk atine, disuceni malaikat Jibril nganggo banyu Zam. Misi operasi besar dilakukan malaikat Jibril. Setelah misi selesai, baru Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari tempat suci menuju tempat yang suci, dari Sidratul Muntaha sebagai pijakan. Akhirnya ngapunten, malaikat Jibril tetap mengintili. Halo. Datalah mengetutkan sampai pada langit sapi, langit sap siji, langit saplo, langit saptel, langit sapa, langit sapli, langit sapen, langit sapi, langit sapito, langit sapiro, bumi sapiro, dino anek piro, tawah ping piro, sa'i ping piro. 6.606 ayat diringkas dadi piro? Pi. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Paham nggih? Setelah sampai langit sab 7, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sowan ngersane Gusti nampa oleh apa Nduk? Oleh apa to nggih? Jumlahe piro to diajeng? Biyen pertama jumlah piro? 5. Sing dirembuk sakjane kan perkara angka to, Nduk. Nggih napa mboten? 5 karo betul ndak? Bener nggih? Sak sampune Kanjeng Rasul dinampi wahyu wujuding salat. Mandhap langit sak 6 lan sak 7 ing pada akhirnya ketemu oleh Nabi Musa dipun tangkleti Muhammad dawuh. Nggonmu sowan ngersane Gusti nggawa apa? Kula dipun betani wujuding oleh salat pira? 50. Bali Muhammad. Umatmu besok ora bakalan kontal, umatmu besok ora bakalan kuat nglakoni salat sing 5 waktu. Akhirnya Kanjeng Nabi balik sing 50 akhirnya karek. 5 iki sajane Kanjeng Nabi tersih kengken bali. Ora bakal kuat senajan to mbok 5. Bener napa mboten? Bener napa mboten? 5. Hei, kamu mendelok enggak sih? Kan tangan saya kan menulis 5 karo mohon maaf nggih. Belajar ngrukune lahir lan rukono dhisik lahir lan ya napa niki Gus? Dijelasin napa mboten? Jelasin napa mboten?
As-salatu imantutin salat niku cagaing agama. Bebasan lir kadotero tanpa anane cagak ora bakal wujud bangunan. Nggih napa mboten? Berarti penting napa mboten? Nek salat niku perkara sing penting. Halo. Hai. Nduk. Mbon ngantuk napa dereng? Aja ngantuk sik ya Nduk ya. Wis muga-muga dadi juara bertahan. Amin Allahumma. Maksudnya bertahan sampai acara ki paripurna ngoten nggih. Ngapunten, nek iso sadurunge sira nglakoni rukun Islam, rukun dhisik lahir lan wis saiki salat mau pira, Nduk? Akhire dadi ilang pira, Nduk? Sing ilang pira? Nol tok to. Ning nol iki nek munggo sampean ilang napa mboten? Hei. Halo. Nol iki sejatine ilang napa mboten? Nol iki gak ilang. Kok ngoten Gus? Syarate nek sampean pengen gone jumeneng salat lahir batin, atimu kosongno, atimu suwungno, atimu enulno. Saged ditambi? Iso ditampa? Lah atimu wis nol apa durung? Atine sampean wis nol napa dereng? Dereng. Berarti sik kebak ya, Nduk. Nggih napa mboten? Bagaimana Anda bisa sholat khusyuk wal khudu nek atimu durung kosong, atimu durung suwung, atimu durung nol. Sing neng anek atimu mesti urusane nduk. Nggih napa mboten? Kosong ning isi suwung tegese ora ana apa-apa kejaba ingsun Allah Subhanahu. Halo. Saged ditambi? Atimu isine apa nduk nek salat? Kelingan pemean, kelingan ngenget blendrang, kelingan pasar, kelingan toko, kelingan dagangan, intine mesti kelingan urusane nduk. Nggih napa mboten? Ya Allah, muga-muga dipani paham karo Allah. Amin Allahumma. Berarti syarat nek sampean pengen salat lahir batin, khususnya batine dhewe nek iso kudu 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 aja sampai urusan donya nyerimpeti lakonmu nggone mikrot nang ngersane Gusti. As-salatu mi'rajul mukminin. Salat iku sejatine dalane awake dhewe nggone sebosoan nang ngersane Gusti. Nggih napa mboten? Satu pertanyaan boleh saya lontarkan? Ketika Rasulullah diisrokan ketemu langsung kalian Allah napa mboten? Ketemu langsung toh? Ketemu langsung toh? Berarti Kanjeng Nabi seumpama salat 5 waktu, Rasulullah salat awake dhewe agamane apa to, Nduk? Islam, bener? Islam ki tulisannya nek pira? Tulisannya nek pira? Nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Kok bisa ya? Ini apa? Halo? Ini apa? Kok podo ya wong Jawa ki piye ya? S, L, ane, M, M, hey M, lereno. Piye to wong-wong isen iki? Sampean ki lagi M, Nduk. Lo M kok ngengkel magrib. Islam Isya subuh luhur asar magrib. Islam 5 to, Nduk. Sampai nek pengen nglakoni salat 5 waktu kanthi sampurna, aku nyuwun tulung sing enek ning atimu ki anane namung Gusti. Kenapa tatkala salat dunia saya bawa, urusan pasar dagangan bisnis saya bawa di dalam salat? Mergo sampean terlalu hubbud dunya. Tondo contoh nek menungso luweh mencintai dunia daripada mencintai Allah. Wis, halo.
Halo. Hai. Diteruskan apa tidak? Terus nih, Nduk. Jeng, niki wau kula munggah jam 10 ya, Nduk ya. Jam 10 ya nggih. Saiki jam pira to sik, Nduk? Jam 11. Iya. Berarti aku ngaji mau lagi oleh setengah jam tok ya, Nduk ya. Ya wis gak apa-apa, dilas nggih. Kan sik sore setengah 11 kok sih. Nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho contoh nek menungso ki tibake luwih seneng Allah, luwih seneng donya timbangane seneng karo Gusti. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Faktanya Gus, mergo nalikane sampean salat ki roh nek salat ki urusane karo Gusti. Lah nyapa urusan donya mbok gowo? Karena kamu terlalu bergelimpangan dengan dunia, hubud dunia seolah-olah wis bercokol di dalam mulane Allah mbok lalek. Allah digawe sak karepe. Allah digawe sak geleme. Sapa sing dadene Allah sak karepe dhewe, Allah mbok dadekne sak gelemu dhewe. Allah pun akan berbalik demikian. Allah akan sak karepe. Allah ya bakal sak penake. Mergo pancen Allah iku maha sak karepe. Arep tak gawe mulya sengsara jungkel jongor apa jare Allah. Mulakno, Nduk. Halo. Aja mbok sepelekne Gusti Allah ya, Nduk. Aja nyepelekne ya, Nduk ya. Saestu nggih. Bismillah. Allah sering-sering soponen ya, Nduk ya. Aja sampai Allah mbok umbar, aja sampai Allah mbok gletakne, aja sampai Allah kuwi mbok sepelekne. Sampai nyepelekne Allah bakal disepelekne urusanmu, Nduk. Halo. Awake dhewe karo Gusti Allah ki jane duwe masalah apa ora to, Nduk? Gak duwe ya, Nduk ya. Awake dhewe karo Allah ku duwe masalah apa gak sakjane? Sing mbok anggap masalah iki kan urusane Nduk. Tokone sepi masa panenmu elek masa, anak nakal masa, bondone kobong bangkrut masa. Iku sakjane masalah cilik, Nduk. Masalah sing paling gede niku sejatine masalah dhewe karo Gusti. Ning sampean gak tahu membikin ini masalah. Ora salat, ora masalah. Gak ngaji, gak masalah. Gak zikir, gak masalah. Gak melok pengajian, ora masalah. Padahal iki masalah nek masalahmu karo Allah pengen dirampung nek rampungno urusanmu karo Gusti, rampungno masalahmu karo Gusti. Nek urusan donyamu pengen diberesi Allah, beres ana dhisik urusanmu karo Gusti. Beres ana dhisik urusane dhewe karo Allah. Nek urusan karo Allah beres, donyamu bakal diberesi. Nek masalahmu karo Allah mbok rampungne, Allah bakal ngerampung nih masalah awake dhewe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nduk. Diajeng Sukoharjo. Sliramu iso nampa ya, Nggih. Iso nampa ya, Nduk. Akhire intine nek salat kan urusane karo Gusti. Kanjeng Nabi mau nalika Isra pinanggih langsung karo Allah ya, Nduk. Kepethuk langsung ya, Nduk. Lah awake dhewe. Sampeyan wis tau pedhok apa durung? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nduk. Awalud ma'rifatullah niki sakjane. Awale agama menungso sakjane kon kenal dhisik karo Gusti. Tak kenal maka tak kenal maka tak. Mergo sampean gak sayang karo Allah, mergo awake dhewe sik durung kan. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Rasulullah menjalankan sholat Isya, Rasulullah roh sapa sing disolati? Allah. Rasulullah sholat subuh, Kanjeng Nabi pirsa sapa sing disolati? Allah. Awake dhewe ra roh belas, Nduk. Nggih napa mboten? Mulakno salate gram. Jawab bareng-bareng, mulakno salate gram. Sing dipikir urusane Nduk. Bener napa mboten?
Bener. Ya Allah. Halo. Wis ngene iki ngajine Jawaan ayo nduk ya. Mergo awake dhewe iki wong Jawa, lahir ning tanah Jawa, budayane ya Jawa. Nggih napa mboten? Adate ya Jawa. Nek dawe Mbah Nun Arab digarap, Jawa ayo digo. Jawa ki pusere jagat, nduk. Nek wong Jawa ilang Jawane, nyetrome tekan dindi ki, nduk. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Salat urusane karo sapa? Iki bedah perkara salate ya. Salat urusane karo Gusti. Sampai nek salat jamaah nang ndi? Masjid. Nggih napa mboten? Masjid diarani Baitullah, langgar diarani Baitul. Tegese omahe Gusti. Nggih napa mboten? Leres nggih. Sampai nek salat madhep nang ndi, Nduk? Kompak. Kiblat enek pira? Woi, kiblat enek pira? Wo tak omongne mbahku kowe. Awake dhewe wong Jawa. Awake dhewe wong Jawa. Rungokno mbahmu mbiyen nek ngujubni. Ngaweruhi dinten 7 pekenan gangsal, kiblat 4 5. Berarti kiblat enek pira? Enek pira? Sing nyalahne panggung jembar ayo gelut ning kene. Sampai nek pengen roh gununge kiblat 4, bayar 40 juta. Budalo Mekah Madinah. Awake dhewe kiblate madhepe nang ndi, Nduk? Madhepe mergo manggonmu ning ngetane Kak. Sing ning ngetane Ka'bah salate madhep nang ndi? Sing ning lore Ka'bah salate madhep nang ndi? Sing ning kidule Ka'bah salate madhep nang ndi? Pancer tengah-tengah lak ya Ka'bah to, Nduk. Ning Ka'bah wujud kae nak. Ana Ka'bah sing ora wujud manunggalnya wiji ning awake dhewe sing darani qalbun mukmin Baitullah. Sejatine Ka'bah sejati manggone nang atine Dik. Mulakno nek salat wis ora sah nyawang dindi, ora sah delok dindi, sawangen awake, sawangen atine. Dirungokne tenan lho ya. Salat urusane karo Gusti. Sampai nek salat mripatmu melek apa merem? Banter. Pengumum wara. Sapa sederek Sukoharjo nalikane salat menembah marang Allah kok mripatmu melek, aku yakin atimu mer. Bareng atine mer. Sing kono nek salat mripate melek, atine mer. Percaya napa mboten? Lho percaya apa gak? Lho nek gak percaya tak buktekne. Perlu dibuktekne ora? Perlu buktekne. Allahu Akbar. Iya ora, Nduk? Allahu Akbar. Lah ya kowe ndelok rono, iya ta? Ndelok kene, ya ora? Ndelok samping, kene apa mboten? Mergo mripate mel Allahu Akbar. Jabang bayi rukuh luwetek kaya ngene sik digawe ya Allah. Halo? Mergo mripate mel ngarepmu rukuhe ledak, kowe batin Allah apa batin rukuh? Lho, batin Allah apa rukuh? Allahu Akbar. Ya Allah, rukuh ibu kaji wapi irek. Ana monte-montene. Nggih napa mboten? Mergo mripate akhire atine mergo sing mbok delok mripat mbok batin ning jero. Allahu Akbar. Gajah duduk. Allahu Akbar cap mangga. Allahu Akbar wadimor. Mergo ngarepe merkesa dibatin ora? Kalau tekokno makdir ora percaya. Nggih napa mboten? Iku korban nek salat mripate berarti urusan karo Allah, Allah ketok napa mboten? Wong Allah ra ketok kok mbok golek karo mripat melek apa ya ketemu. Halo. Berarti ya napa Gus? Ayo diwalik. Nek salat mripate ning atine. Gitu aja kok. Gitu aja kok. Sapa Nduk? Gus Dur gendeng ini kok Gus Dur. Halo. Gus Dur ketinggalan apa mboten? Gus Dur ketinggalan apa mboten?
Mata lahiriah Gus Dur gak ketok, ning atine Gus Dur melek, sabar manggone neng, ikhlas manggone neng, syukur manggone neng, basyirah makrifat manggone neng. Nggih napa mboten? Salat kuwi hakikate ndadekne wong atine melek, ora merem. Lah saiki senajan to wong nglakoni salat ning tibake atine sik merem kabeh. Apa kowe? Ya ora. Ya napa tanda-tandane nek ati ki melek Gus, ngarepe sampeyan nek yatim piatuna, ngarepmu rondo-rondona, ngarepmu kaum du'afana, nek sing melek mripate tok, nek atine merem gelem sedekah apa ora? Gelem nulung apa ora? Sing gelem nulung berarti wong sing atine mel. Sing atine mel. Nggih napa mboten? Lho niku lho sejatine tujuane salat. Mas Is niki oh nggih Gus surat cinta ngajine mpun suwi-suwi wis cukup. Lah nek wong 5.000 wong 3.000 sing mulih wong 500 ki nek kanggone gendeng urung apa-apane nggih. Nggih napa mboten? Wis nduk diajeng tak singkat mawon nggih. Salat urusane karo Gusti. Salat khusyuk wal khudu artinya apa? Wasta'inu bisabri wassalah. Dadekno sabar. Salat kudu sabar gandengane tumok ni tegese alon. Nggih napa mboten? Aja sampai kesusu. Ngoten nggih? Berarti napa? Salat nek pengen roh nikmate berarti awake dhewe kudu golek rasa Pak sing digoleki. Sampeyan tuku sate, gule, tongseng sing mbok tuku apa nih? Rasane to nggih. Nek sampeyan salat wis iso ngrasakne bakal nemu nikmate. Pengen roh nikmate salat, pengen roh nikmate gule, nikmate rawon, nikmate tengkleng, ning gak gelem ngrasakne, ora iso. Awake dhewe iki sing penting ki rasa. Nek salat wis iso mbok rasakne, bakal roh nikmate salat. Nduk, ngono ya Nduk ya. Diajeng semonten nggih. Al-haqqum mirabbika, sing duwe bener niku namung Gusti. Menungso nggone salah, menungso nggone luput, pira gedhe lupute gendeng nggone nyampekne bengi iki. Gedhe pangapuramu ya Nduk. Gedhe pangapuramu ya Jeng. Matur sembah nuwun Mbah Pur, teman-teman Kyai Kanjeng, mohon maaf niki mawon saking kula. Nggih. Nek kula salat niku mergo nek melek nyatane sampean sing mbok batin sembarang kalir. Gak ana critane salat merem batal. Nggih. Pun niki mawon yang bisa kami sampaikan, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sedaya ya Allah, ikhlas sedaya nggih.